warahmatullahi wabarakatuh. Ibtighai mardadillah wa li syafaati rasulillah wa li ijabatil masul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa li jami'il muslimin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Wonten pangarsanipun jamaah salat sunat tarawih saha jamaah salat isya ingkang sanesipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin kanthi taufik hidayah sarta inayahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin sadetik punika kula panjenengan sedaya saged pinanggihan kanthi wilujeng boten enten alangan rupita napa-napa. Pramila monggo kita syukuri kanthi wasan tahmid bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi anggenipun kula panjenengan sedaya niat talabul ilmi astu waget dadosaken sababiyah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi wiwit donya hatta akhirah samangke amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Bilih kula panjenengan sedaya mboten kraos wis nglewati 3 prapate bulan Ramadan nggih. Wis 10 dina ora krasa. Bilih teng mriki dipun dawuhaken wa fi lailatul asyirati awake dhewe ora krasa wis nglakoni ibadah salat sunat tarawih. Bukti awake dhewe nek seneng ketekanan bulan Ramadan. Salah sijine bukti gelem nglakoni salat sunat tarawih. Niku bejo kemayang kawulane Gusti Allah sing gelem nglakoni salat sunat tarawih. Oke sing aras-arasen nglakoni salat sunat tarawih. Mergone kaki yang menu buka puasa. Nggih napa boten? Es teh mlebu, es campur mlebu, kolak ya gelem. Isih tambah sego sak piring. Niku ndadekke aras-arasen nglakoni ibadah salat sunat tarawih. Lah ing mriki dipun dawuhaken wa fil lailatil asyirati yarzuqullahu ta'ala khairayid dunya wal akhirah. Kawulane Gusti Allah sing nang sasi Ramadan gelem nglakoni ibadah salat sunat tarawih arep dinehi luwih apike donya lan akhirat. Kehidupan di dunia sing serbawah ora ana artine karo ngibadah salat sunat tarawih. Moga kita dados kawulane Gusti Allah aja sampai nang sasi Ramadan termasuk golongane kawulane Gusti Allah sing nang kono merugi utawa oleh kerugian di bulan Ramadan. Wingi dipun dawuhake bilih teng sasi Ramadan niku lak mung anane sasi berkah, sasi mubarak, sahrul adim utawa Ramadan Karim. Ramadan Karim ki Ramadan sing penuh kemuliaan.
Syahrun mubarakun, Ramadan sing penuh keberkahan. Berkah ki ora ketok ning krasa iso dirasake. Nggih napa mboten? Berkah awake waras enteng nindakake nang masjid. Nggih napa mboten? Niku termasuk keberkahan sehat, keberkahan ora wegah nang masjid. Salintipun punika bilih teng mriki teng sasi Ramadan iki dipun dawuhaken wonten 6 sitatu fadli syahri Ramadan sing wingi sampun dipun dawuhaken syahrun adim syahrun mubarakun sing telu syahrul siam sing sekawan syahrun nuzulul Quran. Wis saderengipun kita temane punika jangan sampai merugi jadi umat manusia di bulan Ramadan niki wingi dipun terasake langkung rumiyin sing nomor 4 syahrun nuzulul Quran. Quran punika sampun dipun wangsulaken sampun dipun dawuhaken pilem salwangsul bilih Al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal Qur'an. Dadi pituduhe para manungsa lan dadi iso mbedakake iki barang hak, iki barang batal, iki barang mubah, iki barang sunnah, iki barang halal, iki barang haram. Sing nomor gangsal sahrul muasah, sahrul musawwah ki apa? Sahru utawa wulan sing penuh santuna. Sanget dipun anjuraken dhateng wong Islam saling dermawan, kasih sayang kalian liyane ingkang sanget mbutuhake. Dados awake dhewe niku pun matur suwun sanget diparingi jatah ngenehi takjilan nang masjid. Nggih napa mboten? Niku termasuk kenugrahan sing awake dhewe dielekake saka panitia masjid. Oh iki sesuk tanggal sakmene sampeyan jatah njaburi masjid, awake dhewe ora krasa wis termasuk mulyaake utawi syahrul musawwah, sasi sing penuh kasih sayang utawa sing nang kono akeh keberkahan. Sing nomor 6 syahrus sabri. Nang sasi Ramadan kon nglatih jiwa seorang muslim aja gampang mengeluh. Ora krasa wis tekan Ramadan maneh. Burung labuh wis posone wis tekan. Nggih napa mboten? Sepele. Ning aja dikulinake. Tansah sabar tahan uji nglatih utawi kekuatan saka kahanan spiritual utawi operasional. Kadang pas Ramadan dagangan ora patek payu. Nggih napa mboten? Kadang Ramadan kantonge ora kebak. Nggih napa mboten? Kepinginane warna-warna. Niku termasuk ujian utawi ujiane kanggo kita sedaya sing aja gampang ngeluh keranten awake dhewe duwe pangeran. Sambat lan pangeran. Keranten wong sing selalu sabar punika selalu caket kalian Gusti Allah. Bal insanu sabrun. Dadi balesane wong sabar punika jannatun naim. Sak sampunipun mekaten monggo mumpung nembe 10 utawi telung prapate sasi Ramadan, monggo kita estu ampun nganti dadi kawulane Gusti Allah sing
mendapat kerugian di bulan Ramadan. Bilih ting mriki dipun terangaken pitu piro-piro kerugian, pitu tanda-tandane wong sing mendapat kerugian di bulan Ramadan. Ing antarane setunggal awake dhewe tangi nang bulan Ramadan tanpa mendirikan sholat sama sekali. Eman-eman nganggo banget. Ngoten nggih. Jadi daripada awake dhewe engko tangi nggih asaur we wegah apa meneh wudu terus nglakoni ibadah. Nggih napa mboten? Lah terus solusine dos pundi? Sadurunge awake dhewe mapan tilem, awake dhewe nglakoni salat langkung rumiyin. Dados sejatine cara salat witir niku sing paling apik ya engko nek wengi. Ning kanggo jaga awake dhewe iki wong awam nggih tangi wegah arep sahur apa meneh nglakoni witir dhewe. Lah niku jamaah sareng-sareng kok engko kepepete jenengan enteng ibadah nang wengi nglakoni salat meneh mboten napa-napa. Mangkakno kan nek penutupane salat kan salat witir. Ngoten Pak Ziyad nggih. Lah ngopo wis ditutup mau jamaah salat isya, jamaah salat tarawih terus witir kok salat meneh. Niku nek mbok menawa jenengan engko wegah. Kok dene jenengan enteng salat hajat, salat tobat, salat tasbih, punapa to salat niku awake dhewe jangan sampai merugi dadi umat Gusti Allah selama bulan Ramadan. Ingkang kaping kalih hari-hari tanpa melaksanakan bersedekah. Bersedekah niku tidak harus di tangan orang lain. Ting garwa jenengan, ting putra jenengan, ting keluarga jenengan niku umpun sedekah. Ngoten nggih, tidak harus di tangan orang lain. Dados jenengan iki wis ana teh, tak tambahane kopi, tak tambahane es campur. Niku diniati men ora merugi dados kawula Gusti Allah di bulan Ramadan. Syukur-syukur takjilul fit utawi ngenai berbuka puasa. Niku tanda-tandane kawula Gusti Allah sing merugi selama di bulan Ramadan. Ingkang kaping 3-nipun ngenteni buka puasa tanpa melakukan berdoa. Nggih napa mboten? Ngadep werna-werna ngenteni nging tangane wis nyekel begitu nging srutuk. Nggih napa mboten? Eman-eman ngenteni nging ngadep werna-werna tanpa kita berdoa. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu dahabat doma'u wa ba'talatil uruku wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma duh Allah laka iku dateng panjenengan sumtu poso ingsun wa bika lan namung dateng panjenengan amantu iman ingsun. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu lan namung
rizki panjenengan kula mukah wa ala rizqika lan iku ing ngatasi rizki panjenengan aftartu mukah sapa ingsun. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dahabat doma'u dahabat dadi ilang apa ad-doma'u ngelah. Nggih napa mboten? Wa talat lan teles apa al-unku gorokan. Nek sampeyan wis gorokane teles, bab talat lan teles apa al-unku kira-kira gorokan. Wa sabat lan tetep apa al-ajru ganjaran. Birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, wis ngadep werna-werna ngenteni nging, begitu nging ora maca donga langsung nyekel gelas. Lah solusine terus pundi? Sadurunge nging kurang sak menit jenengan donga langkung rumiyin. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dahabat dhamma wa talatil huruf wa sabatal ajru insyaallah taala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wis nggak jenengan langsung ngombe. Nek jenengan kok kesusuwah daripada engko wis begitu wis kulino angger ngadeg ning langsung munjuk niku men awake dhewe ora dadi kawulane Gusti Allah sing merugi di bulan Ramadan. Sing nomor 4, tanpa sedikit pun membaca Al-Quran selama bulan Ramadan. Senajan jenengan iki wis ngerti, lah jare wingi diterangake sing sapa wong nglakoni salat tarawih nang malam 4 mbok pira kae padha karo oleh ganjarane wong maca Taurat, Zabur, Al-Qur'an. Lah lek ana dalil poso saiki tekan poso sing arep teka kuwi iso dadi panglebur dosa, kuwi mergone kon ngekeh-ngekehake ibadah, kon ngekeh-ngekehake nglakoni keapian selama bulan Ramadan. Niki aja jenengan ngertos ngono iki terus engko di bulan Ramadan aku wis duwe celengan. Ora kena. Iso langgeng poso saiki tekan poso sing arep teka dadi panglebur dosa niku nek gelem nglanggengake ibadah. Sasampunipun mekaten terus saumpami dos pundi Pak nek kula ora iso maca Quran. Ya nyedak karo panggonan tadarus. Ganjarane padha karo sing maca Al-Qur'an. Senajan jenengan lilinggih karo dengkluk-dengkluk karo ngantuk ning oleh ganjaran padha karo sing maca Al-Qur'an. Bukane teng serambe masjid ya padha teh sak gelas sego sak bungkus utawa sego sak loyang dadep wong 5 sing maca karo sing ngrungokake padha. Ingkang saterusipun sing nomor 5 wektune entek gawe turu. Padahal naum shaimi ibadatun. Nggih napa mboten? Aja njur ngandalake la wong turu ibadah. Nggih napa mboten? Ning nek turune wong poso ibadah dicatet siji, ngamale ditikelake iso tekan 73 lah. Nggih napa mboten? Jadikan hari-hari kita, gerak-gerik kita, nafas kita selama 24 jam kali 30 hari Ramadan dicatat ibadah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Awet mulai mapan turu
kita sedaya kapurih ndonga. Dungane pun apal. Tambah niat aku tak golek tahajud. Wong syaratnya tahajud ki kudu wis turu lan bumi yen. Nggih napa mboten? Wis turune jenengan nang ngersane pangeran dicatet ibadah. Wondene ora ditangekake karo pangeran, kok bablas ora onone pas nglakoni ibadah. Nggih napa mboten? Ping siji awake niat istirahat. Men kuat le ibadah, men kuat le nyambut damel. Pun. Ping pindhone oleh niate nek aku turu, engko nek tangi aku arep nglakoni tahajud. Wondene tangi awake rada ora kepenak, wuduhe males, ora tahajud. Ora apa-apa. Wis oleh niate turu arep golek iso nglakoni tahajud. Sasampun mekaten tangine nek awake dhewe tangi dipun sunahaken alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Sing dos pundi alhamdulillahilladzi ahyana. Awake dhewe turu lak padha karo dipateni sedhela karo pangeran. Annau sibul maut, wong turu kuwi persis karo wong mati. Nei dhuwit sak kepok ora kanggo. Nei sate kambing ora kanggo. Nei bakso ora kanggo. Nggih napa mboten? Wong jenengan turu ana pengumuman mangke selamatan, kowe ora ngerti kok. Nggih napa mboten? Dumungke niku padha karo mati. Ana musibul maut. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Ning awake dhewe nek turu ditangekake karo Gusti Allah. Ngoten nggih. Niku mbon dipun catet ibadah. Wis mapan turu tangi turu. Esok mbut gawe dengan berkah bismillah awake dhewe dicatet ibadah. Mangkat nang sawah, mangkat kerja, mangkat nang pasar. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Gerak-gerike awake dhewe selama 24 jam men dicatat ibadah karo pangeran. Profesi napa kemawon, petani, pedagang, pekerja napa kemawon dipun niati kanthi golek rezekine Gusti Allah kangge nyukupi keluarga niku termasuk ibadah. Ora njur full turune wing ibadah. Bapak turu sedina ning kendile jomplang, kira-kira efeke akeh endi? Nggih lho. Wayah buka ora ana apa-apa mergo turu. Digugah jare turu kuwe ibadah, ning nang kono ora dadi ibadah maneh. Ngoten nggih. Sasampunipun mekaten hari-hari kita dijadikan nilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala hanya dengan innamal a'malu binniyat. Semua perbuatan gerak-gerik kita nek diniati dadi ibadah. Sing nomor 6 selama sasi Ramadan awake dhewe babar belas orang golek menangi asrul awakhir min syahri Ramadan utawi ora gelem golek fadilah Lailatul Qadar. Niku termasuk wong sing merugi di bulan Ramadan. Sing terakhir 7 kerugian
kawulane Gusti Allah selama Ramadan ora gelem berbuka puasa nganggo banyu putih utawa nganggo kurma. Biasanya sing paling pertama niku lak ya es campur, es teh, es degan sing seger-seger. Ning nek gelem nglakoni mbuh nganggo kurma karo banyu putih niku termasuk dipun catet nilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing batalke bar kuwi engko kolak sak kuali ora apa-apa. Es campur 3 cup ora apa-apa. Sing penting le batalke nganggo kurma utawi nganggo banyu putih langkung ngrumbi yen niku termasuk men ora merugi selama di bulan Ramadan. Ngoten nggih, dados mugi-mugi awake dhewe estu dadi kawulane Gusti Allah sing ora merugi selama bulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah, mugi-mugi kanthi pepanggihan wonten ing saat detik punika mugi-mugi estu dipun cantet kalian Allah thalabul ilmi ingkang beto keberkahan kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi kesehatan, kawilujengan, kaberkahan punapa kemawon sehingga waget enteng nglakoni ibadah tutup selama sasi Ramadan mboten enten alangan rugi napa-napa, waget manggihi Ramadan ingkang badhe dumugi. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul qouli ihdinas siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Awalan akhiran kita ngelangkungipun nyuwun akhiratan pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.